Hajegelek tangi maneh gondori ya gendok manuke apa manuk sliti encomut yang ben pari aja menjlok ning ben pari aja ana ning gone penari sawole tak ya aja spesies mesakne keju duduk Hajengelek joget maneh gondori ya gendok manuke apa manuk ajar encomut yang bejoar aja menjo ning bejoar enjo ono papan sing jembar samole wis gledak apa Hajengelek tangi maneh gondori ya gendok manuke apa manuk modang encomut yang bepisan aja menjo ning bepisan enjo ana sak dhuwur kendang samole tak kendang ana loro ya ben adil diajoki kabeh berat dadekke suasana sing kepiye ya tuket apa maneh anu bener yo kenal panuke apa bejoar aja becok nek becok ana nggon sing jembar Selogo padha ela-ela sirapa mentar solo lek oleh payu modho majentit lolo bang wong mati ora opayan obak mati bocah yen urip golek duit suku padha ilang-ilang siramu menyasar lele payu modho majentit lolo bang wong mati ora opayan obak mati bocah yen urip maratine aja ngucap tanpa tegas tanpa butuh kepiye karepe wis kepiye maratine Damar manjung samar ulo trimo luwung gegrek lek gemeredek iki kalebu lagu pitutur najan mung ning panggung aja kur seneng jogetan ya ora kita sithik pesan moral ya pesan moral
pitutur, petis manis petis iki kecap manis legi. Mengku karep senajan mengucap kudu ngati-ati aja seneng gawe pinggeting liyan. Aja seneng gawe tatuning kanca. Kuwi kelebu tembang pitutur sing ngemu pitutur. Petis manis ngucap sing ati tansah tak anteni. Salebar meneh Mas. Kepiye waratine aja ngucap ora teges tanpa kudu kepiye karepe petis manis sardonanke saumpama kepiye waratine aja ngucap yen to amung samudana damar manjung nyebut rasa kang sama Megakar mikar pikole kula Kecap pikak kirap tayo remo luwung Kanggo kaca jroning sapi muni Petis manis yen ngucap sing ati-ati tansah tak anteni Dadi ati nyoto bedayan sejati sarangan telega muda tasik wonten wanci malikinipun teman-teman ingkang sepindah mbok pilih para pepunden